Semoga yang punya Yuseli sehat selalu, panjang umur dan rezekinya lancar. Amin. Sampun. Penak dienggo bayahe. Enak gratis kok. Labene. Ayo kaya wong mangan ning warung, enak nduk, enak. Dibayari kok nggale kuwi. Heeh. Luar biasa ki lho nduk, sampean mulih ning kandangmu dhewe, mulih ning kabupatenmu dhewe, nyatane wong semene mbane iki kabeh rata-rata tresnani karo sampeyan. Kira-kira matur apa karo para pamirsa sing semene akeh? Ayo. Matur nuwun ingkang tanpa upami Bapak Ibu. Panjenengan sedaya sampun kersa nresnani kula. Mugi-mugi panjenengan pikantuk berkah saking Gusti. Terus panjenengan panjang yuswa, terus sehat selalu,